Sambo, Pak P, Mas Gembleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam. Oke, sehat toh, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, Nak perkara awak ya sehat. Lah nanging. Perkara liyane, Bu. Waduh, ampun ngoten to, Pak. Nggih. Nggih, donganipun nggih Bapak tansah pinaringan seger waras. Amin, amin. Sing baku seger waras niku. Ngoten nggih, Pak. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Gek niki ngapunten lho, Pak. Kang putra niku wis sik glotak-glathuk ngoten niki lho, Pak. Oh, sae. Nyuwun duka ingkang ageng sagenipun, Pak. Nggih. Napa niku dalang niku boten wonten sekatanipun dalang pinter lan dalang ora. Nggih. Wontenipun namung netepi dharma ngendikane Mbah Kutoyo. Nggih. Dadi napa niku sing penting niku dalang ngadeg debog niku wau nggih niku sing apik. Ngoten mawon. Ngoten, Pak. Nggih. Nggih. Kangge gladi diri. Oh, nggih, nggih, nggih. Dadi percaya diri niku penting. Nggih, Pak. Tan kantun ngaten, Pak, nyuwun sewu nggih. Menawi Bapak rumiyin pernah paring sangu kalian Keng Putra, le jenenge dalang ki ora iso dikenek dipadak-padakne. Nah, Happy yo happy, Pak Alek yo Pak Alek, Mas Agung yo Mas Agung, yoga yo yoga ngaten nggih, Pak. Nggih. Nggih. Niki bot-botipun lak namung ngaten to, Mbak Yu Libuk. Nggih, Bapak. Pangapunten nggih. Diakoni lan ora panjenenganipun Mbah Sigir menika wau ya seorang guru, ya Nggih. seorang pembimbing, Leres. nggih pini sepuh. Nggih. Pramila nyuwun pangapunten Nggih. sanget. Mbak Bintari omah iso gedung, iso tingkat. Amin. Yen biyen ora kepethuk karo Mbah Sigir apa ya iso ngene iki. Ngoten. Lho ngaten. Nggih. Terus napa niku lali sumber bakal ketiwasan. Ketiwasan. Nggih. Ngelingi biyen rekasane biyen melu Mbah Gir nggih to? Ah ngeten. Ya kelingan to njenengan. Nggih, leres. Kula ki nggih ngrumangsani niku. Nggih. Mulane Nggih. jan Bapak Kutoyo tindak gubuk kula niku kaget kula. Lah nggih to. Nah, kok ya Allah ujug-ujug mbet. Mbet ngene. Lah nggih. Mbak Bintari niku sakniki guyu mawon niku sing nyawer niku jutaan. Lho. Oh, ngoten, Pak. Nggih, mergo nggih dayane Mbah Sigir niku. Ngaten. Waduh, waduh, waduh. Mbah Sigir niku nak lenggah ngoten niku ya kaya wong ngrandayani nak wis munggah panggung Wow. terus gawe busana Wah. napa busana napa niku bupati napa-napa Adipati. kiprah. Wah, Ngedruk Donya sikil. kukut. Oh, kandhane kok. Saestu. Sikir iki lak matumpuk-tumpuk to. Eh. Dadi Sigir. tegese sikir iki lak rejeki sing matumpuk-tumpuk ora nek Nah, enteke ngono ora kok Amin, amin. jangkar. Masa aku ning Pak Sikir nyeluk gir ngono ya ora oleh. Nggih. Iki dosa. Nggih. Jeneng sikir iki umpama wong tek mbiyen iki besok rezekine ben sikir iki dadi matumpuk-tumpuk ora nek enteke. Nggih, leres. Nah, mergane bojone jenenge Tumpuk. Nggih. Anu Mas, napa niku Nggih, Pak. Napa niku panjenengane Mbah Sigir nika pancen kagungan nadar utawi unek-unek Nggih. yen kelakon Gusti kuwi mau ngijabahi Nggih, amin. yen to ingkang wayah ingkang kakung menika pinanggih jatuh keramanipun badhe gelar ringgit purwa nyuwun pangapunten sanget kanthi dalang Pak Gutoyo Cermo Sudarmo. Ngoten. Nggih. Pramila dinten menika sampun keluar kala wau lak dereng wonten atur pramila mumpung niki di live streaming kalian Malik Official. Official. Nggih. Nggih, pramila nggih matur nuwun sanget. Sembah nuwun. Nggih. Kanca-kanca padha ngumpul. Kompak saestu nggih, Pak, iki. Nggih. Wah, mirasa saestu. Jenengan bejo kemayangan mayang ditunggoni Mbah Parno Tembel. Wah, nggih. Wah, awune niki sing apik. Dados pundi, Pak? Nah, apa-apane liya-liyane wis mbuh ning awune untu wis entek.